Kok ngelus dodo barang? Jebul kewujudanmu gila nih, Yuno. Kebu mercu. Tak sawang saka sandanganmu ora liya kowe kebu mercu. Bener ora? Pancen keporo nyoto. Aku Joko Mercu ya Adipati Kebu Marcuwet. Kebu Marcuwet. Ngguyu barang. Kowe sing tak goleki Kebu Marcuwet. Kowe goleki aku ning opo? Kowe ora pengen ngerti aku sapa. Kowe ora pengen ngerti aku sapa. Lah yo kowe iki nganu goleki aku ki ngopo kok? Kowe ora pengen takon aku sapa. Kosek ah. Kowe goleki aku ki ngopo? Aku muni dawuh saka Sinuwun Bro mau tunjung saka Majapahit. Wong Majapahit. Iya. Jenengmu sapa? Aku Joko Umbaran. Joko Umbaran. Iya. Ngene tak critani le. Aku iki mbiyen ya kaya kowe dadi srayane wong Majapahit. Karpmu? Sabanjur aku bisa mati nih Bandar Subali wong Majapahit kuwi licik. Mula kowe manuto karo aku pas sekuton karo aku bakal tak wenehi palungguhan. Iye. Krentek wis kandel bakal suwito ngersani Sinuwun Bromo Tunjung. Tekaku rene saperlu ngisas marang kamurkanmu he. Kebu mercu, kowe wis bali lo saka Majapahit, gugu karepmu dewi. Apa kowe ora ngerti kondange Adipati Kebu mercu? Ini kowe wani banyak nantang. Ayo bang ya dikutai bali yo wali, bali. Najan kowe rangkep 10 aku ora bakal mundur. Ayen ngono ya sak karepmu le. Ayo kene. Becik manuto yen ora bakal tak perjaya kowe Kebu Marcuwet. Wes kowe bali yo wae. Bali le, bali. Ora bakal baci bakal tak bacutake. Hus Allah. Hus. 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 Aduh.
Ayo. Kowe tadi dutane wong maca pae tai. Yen kowe manut karo aku. Kowe ku tresmulya ning kowe meksa aku kudu tegel karo. Ayo. Ayo paten ora aku ora popo. Tadi Kapten Banti, Syoko, kecakrang mau cobain. Oh alah, pendak dino mau mlebu metu ngalas. Bakune mau golek kayu, tanggung ngolah gula arenku. Nanging yo. Ora apa-apa iki pagaweanku. Piye-piye wae kudu tak lakoni kanggo ngopeni anak bojo. Loh. Sopo kuwi? Yen pawongan kok gumblet ana sak tengah ngalas iki sopo ya? Kek tatune arang keranjang koyo ngono saiki banget kowe ya. Loh. Iki obah. Tak dolongane kok mesake men to kowe? Eh alah. Loh. Iki urip. Sik. Kene. Sing hati-hati. Hati-hati nggih. Sekedap. Go, jenengan mangunjuk gularen kula. Mengke bakune jenengan Bagas Waras, nggih. Go, mangunjuk niki riyin. Pripun, seger to? Hah? Meleh, go, meleh. Mun, jenengan raosaken sak menika pripun? Lenten napa? Jenengan niku nggih kok saged tatu kados ngeten iki pripun to wau? Pohon ngatos-atos melampaian jenengan gedeklik ngoten iku. Jenengan iku sinten? Aku Joko Umbaran. Lajeng sekedap to, lara-larae kados pundi? Kok jenengan ketun-ketus gembletak wonten sak tengah ngalas niki? Tatune jenengan iku kathah sanget lho. Enten kedadosan menopo kalau wau? Saya durung aku cerita, aku tak nelak aku panduun karo kowe ya. Nggih. Pun bakune jenengan sakniki Bagas Waras rumiyin, kula openi. Kowe sapa? Kula. Kula nggih. Kayi mriki kemawon nami kula Dayun. Ayun. Nggih lurae. Pripun? Iki ngene, Yun. Nggih. Iki ngene. Aku
aku. Nggih. Iki mau critane aku arep suwita ing Majapahit ing ngersane Sinuhun Brahma Tunjung. Sinuh sinten? Brahma Tunjung. Sinten? Ajeng. Mboten cethol jenengan niku. Ngapunten karepe piye? Ngapunten. Pripun Sinuhun sinten? Brahma Tunjung. Brahma Tunjung. Iki cangkemku wancen rusak. Cangkemku rusak. Cangkeme jenengan rusak. Oh nggih nggih. Terus lajeng kados pundi? Aku didhawuhi ngisas kamurkane Kebo Marcuwet. Kebo Marcuwet. Iya. Jenengan saged ngasorake Kebo Marcuwet dipun tampi suwita wonten ing Majapahit. Ayo aku iso ngirae Kebo Marcuwet aku ditampa suwita. Oh ngaten. Lajeng sakniki jenengan kados pundi? Kersa kejenengan kados pundi? Aku dhewe bingung awak koyo ngene iki. Yun. Apun mati mawon jenengan niku. Aimu. Pon ngunjuk meleh, ngunjuk meleh. Iya. Ngunjuk meleh. Pon. Sakniki mang sanjang sing cetha karepin jenengan kados pundi supados jenengan dipuntampi wonten ing Majapahit. Gantengku bacut kandel. Ya. Bakal dadi prajurit ing Majapahit. Saumpami Kebo Marcuwet mriki jenengan tesih wantun. Ya ora jane. Loh. Pripun to nek njenengan boten wantun nggih njenengan boten ketampi wonten ing Majapahit lha kuwi kuwi bener lha kuwi nek aku ora ketampa piye yen lha TKT njenengan kan kedah dipun tampi to engko aku kudu maceni kok maceni yo njenengan ngertos Kebo to iya Kebo menika menawi tanding mesti sumunipun to iya mriki ndi kula piye keri aku ngertos dereng. Olah keliwo ki ngomong apa mah keri kupingku. Eh? Apa mau musik ni? Tidak langsung semua ni pon. Oh iya kono. Mantun toh? Awan dia ku. Pon jenengan ku. Pados limpene kados pundi kang baken niku wau. Iya. Mantun ge? Ani. Pon. Ayo. Jenengan tartantu bagi katampi wonten ing Majapahit. Ayo. Ini kono cuma nak tahu. Oke. Engkang prekara. Lumen yo sawetara ya. Nggih, nggih, matur nuwun. Lah ora sang ece aku koyo. Ayo kene Kebo Marcuwet. Ayo kene sandian aku. Sutanmu wis kaya ngono. Ayo. Lah jan ngene aku sih wani karo kowe. Apa? Sing arep mbok nggowani kuwi apa? Saka umbaran. Wis le. Mulih wae, mulih, mulih. Ora. Aku tetep wani karo kowe. Nyawang wujudmu sing kaya ngono. Tak sampurna ke uripmu. Ayo, ini pasti ada aku yang bisa. Ayo, Kebo Marcuwet. Asik, asik. Pusat, pusat. Ayo. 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 Pusat. Pusat. Ayo. Ayo. Sampung barang. Sampato karo dewamu. Ajeng sampato ratumu coba. Ajeng yo ngene. Ajeng yo ajeng piye ajeng piye. Ai ki ki. Ai. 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 Ajeng piye ajeng piye. Sampato. Ai biyong sengga ati, biyong sengga ati. Aku nusur kanjeng ibu. Aku nusur kowe ibu. Sokong
gandeng jenenge apa kowe karo Jingga Ati? Kudune sing takon karo aku. Bareng aku nyebut jenenge ibuku kok aku bocor iki. Kowe anake Jingga Ati le. Kowe anake Jingga Ati wuh anakku er. Kowe ora kondo. Aduh lara, Mbak. Putra kowe kondo mau nek kowe kan ae Jingga Ati. Aduh iki lara tenan iki. Kan kowe iki kondo anae Jingga Ati aku ora tegel karo kowe. Wis bacot koyo ngene kahanane. Wah, pel. Latihan ra teko sirahku diceplesi tenan. Aduh. Kowe njaluk apa? Waduh. Jadi kayak gila selindir awakku. Loh, aku itu sekolah anakmu Dewi Jingga Ati ini wong sing tak tresnani. Aduh, aduh, lambe kok iso koyong ini. Biya lambe ku. Lambemu kok, waduh, aduh, lambe kok tekan kuping. Aduh. Manis tuh aku, Pak. Iya, iya, kowe bagus Dewi, kowe bagus Dewi. Aku bagus, Pak. Bagus. Oh, rasa datang akan ngomong malah aku. Ayo, kowe njaluk opo? Ayo kita tak popong. Aku njaluk gendong gak apa-apa, Pak. Gendong. Oh, yo, tak gendong. Tak ono ing Panti Usada Kadipaten Ngrati. Ayo aku gendong yo, Pak yo. Ayo. Gendong. Ayo berang do, Pak. Ayo. Waduh. Ayo. Ayo, Nek. Ayo. Ayo. Lah kirana, Pak. Lah kirana, Pak. Jalo gede. Kayalah. Ayo. Ini. Bocang sing kenceng. Lakon mati, kowe. Mati kowe. Pripun? Gentenan masamu apa? Jenengan iku nggih sesongaran. Asamu apa? Jenengan guyon kok malahan. Ben wis aku tatak-tatak iki kok. Lho, jenengan buta napa niku? Iki? Nggih. Lho. Kok ngene? Kok ngene pripun to? Iki mau tak jebel sungune Joko Marcuet. Oh, dados niki wau sungunipun Kebo Marcuet. Heeh, Kebo Marcuet tak jebel. Dados gaman niki. Dadi gaman iki kok aku gumun. Api ya. Sing siji kaya pedhang. Niki godho. Kualik iki lho godho iki lho. Godhone iki. Nggih. Api ya. Saya sangat wah ngedap-edap ini kok. Kena tangguh piadel ya. Nggih. Sakit nih kok. Tangguh piadel. Lajeng niki naminipun pusakanipun apa niki? Jeneng usutene kaya kuning warnane tak jenengi Godho Wesi Kuning. Godho Wesi Kuning. Godho Wesi Kuning. Nggih, lajeng niki pedange niki. Pedange tak sawang ngelandhepe. Nggih, puluh lading ketake. Nggih, leres niku. Paling iki jeneng. Jeneng sana jenang. Jeneng. Jeneng. Tak kae iki jeneng. Nah, wis karepmu lah. Iki canggihku perap. Oh, nggih. Pedang Sukayana. Pedang Sukayana. Wah, jan. Pun. Niku dados pusakane jenengan. Aga dadi pusaka kuyun. Ha nggih, jenengan tartamtu ing benjangipun dados Narendra Gong Wicaksana le. Oh ngono. Nggih.
Ya yen lek kaya ngono aku kudu sale jeneng yo. Arek iku wis acara sing ini iki ora arep kanggo jeneng Jaka Umbaran aku yo. Lajeng ajeng agem asma sinten? Handeng sing wenehi tetulung aku iki mau ora liya ibuku. Nggih. Ya ta? Nggih. Ibuku yo. Nggih. Nunggak semya asmane ibuku. Saiki jenengku Minak Jingga. Minak Jingga. Yang guru besma. Nggih.